Kena telu Mas. Tuku kayu-kayune jati ana cecek kok njukur wajan. Rabi ayu gatelno ati enak rabi elek tangga gak doyan. Sing penting pinter golek utangan. Ada apa maneh? Cak Taji kok nyekel curut cewek munggu soi lambene nyut. Tapi manis, wayu. Cantik blak-blak. Soge dorong tentu mati wis mesti uripno alam donya. Ayo sing ngati secara kekeluargaan sedekah bumi iki kajate mula disengkoyong kabeh masyarakate wis dadi adat lan budayane mula kudu dijaga lak lestarine mula monggo soi penging anakno sedekah kajate dulur monggo soi kabeh nyuwun berkah tak dongakno monggo soi adoh teka musibah masyarakate ayem tentrem rezekine melimpah setahun sepisan nganakno sedekah desa nanggap budi wijaya aja dilalekno masya kenek tarian tak jaluk gak
sak ngersula niku sampean anggap amal sedekah. Kula kenal Pak Jatmika niki kepala dusune dasar wonge ganteng cakrak wibawane bertanggung jawab iku motone gak gelem korupsi iku semboyane ancen Pak Jatmika iki kepala dusune aku mang dijak mangan kari mentok waduh cek enake tapi mari mangan lambeku nyilerai tak cokot tak kira pupune mentok lah kok gagange sering mari ngiler wis mesisan ususku sing panuwun cek waras ayo Cak Urip muga-muga munggo soe mantun sedekah bumi niki masarake ayem tentrem rezeki melimpah penyakit sakit penyakit kabeh nyimpang sing teko barokah anak-anak sing sekolah pinter-pinter kabeh ibu-ibu kabeh pinter nglayani sing kakung perhatian kali sing putri bunjing tahun ngarep nanggap malih nggih sip kembang turine kembang sukun nek nabuk beduk aja disuwun pegawai negeri nek tuwek oleh pensiun seniman lodruk nek tuwek dadi dukun iku gak gampang kudu ngurangi turulan mangan disuguhi sego jarene iku tantangan bareng ditoki lontong telung piring doyan seje maneh karo lontongku iki pucuke cilik gak sepiro gedhe karo bojoku sak bendina dikemuli jarene bojoku mas lontongmu nomor 1 lontongku gak dibuntel godhong karo bojoku ngalor ngidul dipondhong ngetan ngulon didodot-dodone wong bareng digawa mulih pucuke rada bengkong basi bengkong lontongku tetep enak gak nganggo sayur digadho tetep enak petuk rondo tuwek lontongku rada jinak bareng petuk prawan semlohe sirahe ndangak-ndangak namung semanten kidungan kula menawi lepat bareng ditinggal awe-awe Budi Wijaya kancane dhewe ayo kula nuwun sewu kula tamu kula niki seniman Bu Pak keluarga kula keluarga seni bojo kula nggih seni penyanyi bapak maratuwa kula nggih seniman ketoprak maratuwa wedok kula seniman wayang
mengkane ayem tentrem. Kula nek mulai tanggapan ngoten iki kepethuk kali Bapak Maratuwa. Bapak Maratuwa langsung nyanyi. Pancen keluarga seni, nyanyine ngeten. Gethuk asale saka telole nek wis pethuk ayo kuno dikapakno ngono. Maratuwa wedok anyene wayang wong nggih nyaut. Ya kono le sak karepmu wong aku wis mari karo bapakmu jare ngono. Bojo kula teng jero kamar ningali kula wis mantuk kesel-kesel kepingin ngrasakno enake kali bojo nggih nyanyi ngeten. Mas rasa sing tak sayang aku cinta kepadamu ya kono mas wis tak jagani tak siapi jamu endok telu jare ngono. Langsung kula jawab ngeten, gaspol dangak digaspol dangak suwen sareng Budi Wijaya kanca kula sing ganteng to mriki. Ayo jalan to metu aja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Halo. Munggu suwi halo. Luar biasa istimewa is the best. Masalah jero wame. Samene akeh awakmu muni halo kabeh. Halo. Halo. Ana sing situ ibu-ibu nggae kacamata. Oh iya. Ga iso muni halo. Apa itu? Halo. Iku ngono biyen nom-nomane awan. Lho ayu. Alah. Cowok ngerenteng. Renteng luar biasa monggo suwi hebat. Ya iya. Ning sushi mangan roti. Cakep. Ya Allah, moga-moga keluarga besar monggo suwi uwake rezekine. Cak Roji kulaan ruji. Cakep. Muga-muga warga Munggusoy mantun sedekah bumi kabeh munggah kaji. Ning sushi mangan jangan asem. Cakep. Ya Allah, moga-moga keluargane wong Munggusoy adem ayam. Cak Taji. Duh, Apa? taji iku nguri. Lah yo tak taji. Lah yo tak taji ndodok sumur. Cakep. Warga Munggusoy muga-mugi kabeh panjang umur. Ning sushi benakno genteng ketiban ondo. Tuh. Ya Allah, bengi-bengi iki aku main nang Munggusoy. Apa? Muga-muga aku mulai gawa rondo. Gila sing ngarep iki lho. Allahumma. Muah. Sayang. Potongan. Sampeyan kok kemayu sebek. Lah iya. Ah. Sawangan sampeyan akeh ibu-ibu kabeh gawe jilbab. Jilbab. Anakku wingi ya ngono. Apa? Atik akal-akal gawe jilbab. Anakmu? Yo bapak. Seneni Lho, gak oleh. keturunane Mbah Mbak kan sing gawe jilbab, anakku gawe jilbab. Lho, so. Wong gawe jilbab iku apik, so. Apa-apane gak oleh. Menutupi aurat. Ya bapak anakku gak tau oleh gawe jilbab. Wah, iki bapak gendeng. Apa anakmu gak oleh gawe jilbab? Anakku lanang kok. Lho. Kon kate gendeng anjene. Lah iya lanang kate gawe jilbab turun-turun oktav e. Lah ya, makane gelon so. Apa? Aku nang kene iki seneng. Apa? Seje ambek nang desaku so. Sejene nang ndi? Kene iki gelon wargae, rukun-rukun guyub sampe bengi iki lho wano jejer-jejer kene iki. Ya ketok rukun ancene ketok guyub wong delok ludruk. Tapi kenyataane wong Munggusoy rukun-rukun nggih. Lah, beda ambek desaku so. Apa? Desaku iku ambek tanggane gak gelem nyopo. Lho. Ambek dulure ya gak gelem akur. Gak gelem akur. Loh, tanggane tuku kulkas so, atine panas. Tuku kulkas atine panas. Tuku kalung, atine bingung. Wong nggonanmu Kon aku tuku gelang, pikirane wis linglung. melang-melang. Wingi tanggoku tuku ceret, langsung mencret. Lambemu Makane Munggusoy
wonge aktif. Aktif luar. Nang omah ndelok lodrok. Iya. Sing nggawa mobil numpak mobile dhewe-dhewe. Dewe-dewe. Sing duwe sepeda motor numpak sepeda motor dhewe-dhewe. Sing duwe bojo Numpak bojone dewe. Kok kamu nguber-nguber aku? sing duwe bojo ya mlaku karo bojone. Masalah numpak gak numpak iku urusane. Alah ya mesti numpak. Ngawur ae bapak ya kadung kemedul gak diapa-apakno. Gak oleh. Gak oleh. Lah nek sing gak duwe bojo. Gak duwe bojo. Ya medak kaya koni. Ya gak oleh diomongno. Ya gak ngomong. Kula mboten ngomongaken nek anjane sakniki wonten niku duda. Apa katene kon masih ngomong wong kene gak ngarah gelem. Wong kene gak ngarah gelem. Gak ngarah gelem lha apa? Gak ngarah wong aku ganteng kok. Sapa sing ngarani kon ganteng? Aku Kediri kutane lho. sing bukti nyatane. Nyon sewu sing jujur Bu. Nek gak jujur iku lara nak siksa kubur meneh temen. Nggih. Sampe jawab mawon. Wantong ngeten iki ganteng napa elek? Matur suwun, kon ro dhewe kupingmu. Matur suwun apa? Ro dhewe kupingmu so. Kaken cukul batu kupingmu iku. Malah matur suwun be kabeh. Ya gendeng arek iki. Gendeng apa? Rungono ta? Kon Wantong ganteng napa elek? aku elek. Yo babak. Lho, Elek oh ya apa sing penting akeh nyambut gawe. hmm. Ngono pinter golek dhuwit rezekine akeh. Lah nek ganteng tok gaya apa? Berarti termasuk wong lanang kon. Wong lanang dong. Sing nomor 1 wong lanang. Nomor 1 wong lanang. Saelek-eleke wong lanang. Ya. Yo tetep wong lanang. Sing nomor 1. Iya iya dong. Lho, nek nang Munggu Jati beda to. Bedo apaan? Lho, wong Munggu Jati iki mayoritas wong wedok-wedok tok. Saniki kon tak takoni. Apa? Sang ganteng-gantenge wong lanang nek gak gelem nyambut gawe, uripe hanya menumpang hidup kepada wanita lah laki-laki mau kondo. Lah mangkane nang alam donya sing nomor 1 ki wong wedok. Wah, wong lanang. Lho, wong wedok Ana ibarate so. apa? Main boleh kena kocone bling. Main bowling kena kocone beling. Wong lanang golong komeng, wong wedok glowing. Mergo apa? Apa? Mergo perjuangane wong lanang. Kena pendopetan wong lanang. Weh wong lanang. Wong lanang. Sepi. Hidup wong lanang. Alhamdulillah ana papat. Rumah tangga nek wong wedok gak pinter ngatur rumah tangga. Ya apa? Akhire congkrah. Congkral apa? Akhire rusak. Kon ngerti wong wedok penggawane apa? Apa wong wedok? Kon kari ndolek dhuwit tok wong wedok penggawane umbah-umbah wong wedok, masak wong wedok, ngono jek dikongkon macak iku ya wong wedok, terakhir ngelairno anak iku ya wong wedok. Tetep wong wedok iki nomor 1 sak Munggusoi. Setuju? Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Alah hijup. Sama wong wedok kabeh mangan duweke wong lanang. Contone bengi iki sampean gawe kodong, wayu-wayu, api-api. Iya. Alah, aku wis nilaike sore jelas kudunge ganti ping 4. Anjene Iku mergo apa? Perjuangane wong lanang. perjuangan apa to? Kon wong lanang nek gak nyambut gawe, duwe apa gawe tuku kodong wong wedok? Ayo. Ono sing ngomong utang jare. Alah, masih utang. Wong wedok saiki ku utang karo wong lanang. Ujung-ujunge wong wedok minggat sing nyaur utang wong lanang. Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Perjuangan tanpa doa wong lanang. Hidup. Namung Gusti gak ono sing minggat iki bojomu dhewe. Kon saiki pinter nyambut gawe. Apa? Istilah budal isuk nang kantor mulai nggawa dhuwit. Ya jelas. Tapi nek wong wedok Munggusoi gak pinter dadi daringan. Dhuwitmu oleh dintekno. Jangkep 2 tahun kere kon le. Tetep wong wedok sing iso ngurusi rumah tangga. Nggih Bu, nggih. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Kowe iku untune entek hidup ae. Apa? Pikirin dhewe so. Apa? Logika. Logika sing ndi? Saniki ngene.
Wong lanang ganteng mau ingoni gak nyambut gawe. Ya. Mek tengok-tengok tok senengane judi online, ngeslot dan sebagainya. Lah terus sing digawe nabung ku ya apa? Sing genok ngopeni bendinane ku ya apa? Ya tetep wong lanang, Soh. Ngono. Berusaha ya Allah wong lanang, wong lanang, wong lanang. Hidup wong lanang. Wong lanang. Wah, lanangane munggo soiwet ya mbek wong wedok. Nang kono wong lanang bek gak wani hidup. Termasuk Pak Polo. Ono Pak Polo. Ono. Guyu-guyu. Iya. Kon basi kaya ngono ngersula model apa? Tetep wong wedok iku nomor 1. Walah. Lho, iya. Dari sapa tetep wong lanang? Lho, ya apa kon? Apa? Kon budal nyambut gawe. Yo. Esuk-esuk kate budal kon butuh apa? Sarapan. Sarapan sing masak sapa? Wong wedok. Nek wong wedok gak gelem masak, bendina mbok belanjani kon digodhokno watu. Yo. Kate mbadhok watu akon. Tetep wong wedok sing dadi sing duwe jasa paling gedhe. Iya. Setuju, Bu? Wong wedok hebat. Hidup wong wedok. Apa? Wis dikandani bolak-balik. Apa? Nek wong lanang gak nyambut gawe, sing dimasak apa? Tletong. Apa ya bongkotan, gragal. Wong lanang iku di mana-mana derajatnya lebih tinggi daripada perempuan. Walaupun laki-laki sering disakiti, iku tetap wong lanang nomor 1. Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Alah maca wedok kabeh. Kon aja ngilokno wong wedok. Apa? Kon eling nek gak ana wong wedok, kon iki gak iso wujud nang donya iki. Wah, jare sapa? Lho, wong wedok iki buktine lho. Heeh. Salawase ngandung kon sing salawase 9 taun 10 wulan, Gak ngono iku meteng tak penyakiten. Wong meteng iku 9 wulan 10 dina. wong wedoke 10 goblok. Ya ngono diomongno sesuk. Lah iya, iku nek wong gak gelem nglairno, kon ketok metungu didelepno, gak lair kon. Tetep wong wedok nomor 1 nggih, Bu nggih. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Semangat wong wedok. Ancene surga di telapak kaki ibu. Iya. Wong wedok sing lairno wong lanang. Nyoto. Saiki pikirin dhewe ae. Apane? Wong wedok nek gak ana wong lanang, apa iso meteng? Utekmu Iso apa? wedhus iku kosekne meteng. Lah kok pikir wong wedok iki wedhus ta? Ya tetep wong lanang. Anane awak aku iki iso lahiran donya iki mergo ibuku dihoho-hihe ambek bapakku. Wong lanang, hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Lah, wong wedok nek gak disuludu. Gak iso meteng. Aku ora ngono ta, Bu. Sampeyan niku apa? kon basi apa? sumbere teko wong lanang. Sumber banyu, Be. Sumber sing gawe anak iku lho goblok. Oh, sumbere. Iya, teko wong lanang. Adae kok. Iya. Oh. Tapi bayangno saiki. Apa? Kon nyambut gawe kaya musakmono akeh. Iya. Kon mule-mule kudu arep. Ya, kudu arep ngono mang lho. Aduh. Seleketu ngono. Ayo, terus wong wedok purik. Gak gelem ngeladeni kon. Iya. Iya. Kon mulai langsung gawe celana lepis rangkep 8. Sewengi turu mengkurep bae. Ayo kon kate gagal apa kon Ayo. Wong wedok lepisan 9. Iya, Rangkepan 9. iya. Kate apa katene kon? Katel apa nih? Lah wedok gak gelem nuruti kon kok. Alah, gampang. Gampang apane? Wah, wong lanang sak munggu suyi gampang tak. Kate kon cepet no lawang katene. Lah apa cepet lawang? Lah gampang apa? Lah aja wedi wong lanang kabeh para perjuang. Alah. Mulai nyambut gawe pegel-pegel. Kate Wong apa? wedok nang omah purik, Iya. ngadep tembok. Iya. Katoke dobelan 20 gampang. Gampang apane? Alah saiki 150 oleh api. Apa? Ana aja muri wong mung gusoi wonge api-api lho. Ya kenyataan. Kenyataan apane? 150 oleh api kok. Berarti menurutmu wong lanang mau wedok gak oleh oyo-oyoan nomor 1. Kalau yo-yoan kabeh ku padha. Kudu seiring sejalan. Nah, saya dan sekata. Oh. Kalau tukaran. Iya. Ono apa-apa iku diomongno bareng-bareng. Kudu iso rembukan. Rembukan. Kudu iso musyawarah. Iya. Gak
oleh gontok-gontokan. Gak oleh gontok-gontokan, gak oleh gelut. Loh, ngene iki contone. Ya iku gara-gara kon 150 ngeplak dhewe mung. Wah, gak setuju perkosaan ae. So, ono Piala Dunia. Lah iya. Wong kok wedok ku banut lanang. Bener. Yo bener. Lah anu teh, lek anu teh bener gak bener apa? Bener. Bener apane, Ji? Kalau wong wedok ya. Bener apane? Bener po nggih. Kacau. Sing bener iku apane kok moro-moro bener. Wong wedok nek wong lanang iki duwe karep, wong wedok harus mendukung. Betul. Karep iku lek bener, lek gak bener, sapa kok ngedukung? Lho, iki benere. Masih takokno wong wedok sakmene kae. Lek wong lanang gak bener, wong wedok iku gak mungkin mendukung. Jo. Takono. Ibu-ibu, seandainya bodoh sampean iku gak bener apa katene sampean turun? Krungu gobokmu. Sampai muni kemana? Oh, cari koncone bodohku. Bikin gue ya. Kacau. Wes saking ngene. Pembicaraan poin. Oh, korek. Apa pembicaraan? Aku janji bicara apa? Sembelit deh. Alah kakek Jawa kon. Sebelit kok. Elit. Ya. Aha. Gak. Apakah itu? Gak. Saking ngene. Kenang itu ya Mas kene. Ayo, pola nang duwe karep kudu kok turuti. Loh. Kenang iku aku kon nuruti apa, Ji? Iya. Gak bener tak turun, nek gak bener aku. Lah bener ya, berungokno tak ngomong. Ya, aku lek gremeng-gremeng. Aku jange nyalokno lurah. Alah calon lurah. Itu, awakmu lho sing bojoku dadi bayan nek akan gendaan, mendani yo lurah dadi lurah. Apa gak tambah rono cup. Rumah kamu nandur jagung ya. Wong dadi bayan ngerti modele. Ono sing lincip. Ono sing Anjene wong lanang jantan iki ngene iki. Lah nek iki iso nyalono lurah, iki dadi lurah, peno diceluk Bu Lurah. Derajat peno mundak, bener cacaji. Munggah. Aku ojo dadi lurah, kon diceluk Bu Lurah. Terus Aku dadi bayan, kon diceluk Bu Bu Bayan. Bayan. Aku dadi tolo, kon diceluk Bu Bu Kolo. Kolo. Lah nek aku dadi cari, awakmu diceluk Kire. ojo gelem Bu. Iya. Dadi bayan ewe dosane awan dhewe rusak. Ya to. Ancene kenyataan kok ya. Iya. Wong sampeane dadi bayan kerep selingkuh mendani yo sampean dadi lurah. Wong dadi pamong iku gak gampang, Cak. Loh, lah kene bayan wis 80 tahun ya takno. umur peno piro? 80. Umur peno. Lah karo umure mbokku e. Swidak iku saiki wis pensiun. Oh, pensiun. Nah, umur 80 sing rong liyane ku wae sapa? Enggak. Lho, lurah iki kan batasan umur. Masih umur 100 pokok kuat iso dadi lurah. Le. 150 pokok kuat. Ojo gelem Bu. Dadi lur. Ojo gelem Bu dadi bayane korupsi iki wae. Yo. Saiki Cak ya. Sampean dadi bayan kerep nglakoni gak bener. Oh. Mendahni yo sampean dadi lurah. Iya. Dadi perangkat itu tidaklah gampang. Suatu misal kayak bulan yang lalu sampean wayahe dum-duman BLT, sembako, bedah rumah, santunan kanggo arek yatim, iku gak sampai nang yang membutuhkan, tapi kok kekno yang istilahnya wong sing kok anggap apik, yang mendukung sampean, keluarga sampean, iku gak bener, Cak. Gak ro pikir aku Karo uang sing mendukung aku. Nah, iki kudu dikei. Sing gak mendukung, seseno. Kok lanange pikirane landung ya kayo. Landung. Bu. Iku gak bener, Cak. Masyarakat mana yang membutuhkan, iku kudune didelok. betul. Kudune menyelubung nang gone bawah. Betul. Endi pendudukku yang membutuhkan bantuan? Betul. Mana yang tidak? Ojo kok kekno sing kok senengi, sing gak kok senengi kok coret. Betul. Iku keliru. Sing dikai dulur-dulure tok. Betul. Betul. Aku
dhuwure dikai bantuan ya Bu yo. Iku gak bener, Cak. Wes saiki kene aja kakek ngomong. Kon kudu nurut aku. Betul. Loh, lek sampean gelem berubah, aku gelem nurut. Lek Aku sampean tak gak berubah, berubah. aku mau. Tak berubah. Aku wis gak gendak wong sapa-sapa. Alah saiki lambemu ngomong ngono. Engko lek wis dadi lurah, biyo-biyo cekelan dhuwit, saenake udelmu. Heh? Oh, Kok apa? nyalokno sing winginane? Lho kan wis ngomong, mari iki gak gendak uang. Lah, Nek iya. duwe akeh, ono gendak apa? Ah, sapi. Kacau. Mikir, Cak. Ono gendak uang. Kok kan guyon wong loro jenenge. Apa? Mikir, masih dhuwitmu akeh, donyamu akeh, lek gak ono masyarakat sing milih kon gak bakal iso dadi lurah. Alah, masyarakat ku gampang. Gampangnya ya apa? Betul. Tunjukno. Wes ta, senajan wong elek kaya apa, nek duwe akeh, setiap kepala satu diberi 4 juta. Alah glundung. Pikir ae. Dadi, tapi ngene kae tadi. Lurah iku jasae minimal SMA lho. Lah peno gak biyen gak duwe jasa SMA iso. Lah, tuku. Ijazah iku Tuku. iso dituku. Kena. Lho. Aku kok wis sak ngene, Cok. Iya iya. Rahasia jangan dibongkar. Percaya aku wis. Tak dukung peno. Dukung. Dukung. Kuwatir. Ojo oleh Bu, ojo oleh dadi lurah. Tak dukung. Loro lopo tak dukung. Wah rusak desa iki. Dukung Hah. keluargamu meneh nek oleh bantuan apa ae tak dhisikno. Dobelen papat keluargaku. Oh, kuwatir ora Iya. apa-apa, Cok. Heeh, tim ses. Ah, TPS. Ya. Alah so, harga diri lebih penting so. Alah. Gak mendukung, gak tak kei. Wedang sak cengkir ngesih. Hah, nyeseh. Satu suara menentukan masa depan desa. Lah nek awakmu pokoknya duit, coblosanmu menclek. Wah, rusak desa iki so. Yo ora iso deh. Kon digawe piro so? Hah? 100. Kae piro? 100. Lah kon kae 100. Aja Kae piro? Hah? Aja dikai. 100. Iki gambar dhewe 100. Kon gak arep ta kon? Iki 100. Iya. Ya gelem aku. Lho. Omong-omong Oleh kok wong besar foto. kamu ngomong Wes, ya. piye to? Heh, Heh? masalah duit ditompo ae. Masalah nyoblos urusan Gary. Lho, iki jare menjadi pengkhianat. Kon niku menarik. Wong nek wani napa duwe, senajan satu sore pes, ya. Iki kudu temen-temen mendukung. Tapi nek kau menjadi orang pengkhianat, oh, awas kon lho. Tak lebokno buku inteng-inteng. Wes piye? Piye saiki? Wes ayo budal nang dukun. Dukun ndi? Lho. Dukun pijet. Lah mung sampean gak kenapa apa kok njaluk golek dukun pijet iki lho. Masalah. Wong wedok gak ngerti belas iki piye iki. Kakean Ruruane duwe ae. kakean ngombe pil cengo bojo kena iku. Kowe kok aja bebel Kon ro dukun ta nduk kene, dukun pijet. Ana dukun bayi kok. Foto-fotoan. Apa? Iki lho. Kon kita kei duwe. Kon dikei aku. Wah, gak. Kene. Sakene. Cepet ayo budal. Nang wong sing ngerti. Iya. Supaya penduduk ku cek welas karo aku. Ngono. Iya. Kok aku tak dukung? Apa? Sik, sama nak butuh iki enek wong welas to. Hah. Gampang. Ya apa? Sik, Gak usah watuk. Halah. nang perapatan Balung Panggang lainnya lampu stopan. Ambek gawa baskom didolekno kene. Kak Mas paring-paring. Oh, iya Pak. Sampeyan kok dicet silver kene. Aduh, kok kacau. Kok kamu ngemis kula. Mas tapi nih. Maksudku golek wong ngerti, ya. Golek pituwa. Heeh. Iku dijaluki donga supaya penduduk iki welas asih karo aku. Berbualas motone kari sese. Ah, iku alase saking tek. Peno nek nang wong pinter aja lali. Gambar peno gawono kono pisan. Oh ya iya foto. Engko nek wis dijopo-jopo kekno aku, kok tak pasangi. Tak pasangi nang kuburan-kuburan. Ya. Yo gendhi kok sok. Lho, akeh wong kepis-kepis lha akeh rono. Perapatan. Bener kon so. Ya wis akeh perapatan, kok tak tulisi. Taji sedot WC. Bener kon so. Sapi ceng ta. Cek terkenal. Ayo, budal. Ayo. Ya cek nang ngene iki. Kon iku lho to. Lah apa? Wong duwe gak gelem nampa. So, harga diri tidak bisa dibeli dengan apapun so. Harga diri apa? Sing penting saiki iki duit dan duit. Lambemu kok Dari Pak Dayat.
Duit 100.000 menentukan masa depan rakyat. Lho, 100.000 kon tuku gula kurang, gak duwe duit kon kate ngemut apa kon? Awak dhewe butuh pemimpin yang jujur, adil dan amanah. Ya, pemimpin dole sing Jawa. Amanah medhit gaya apa? Napa, Pak? Rasa. Nggih, Pak. Wanto. Lali kon dadi panitia kon. Lho, Saniki kita, Pak. saiki pencoblosan lurah. Kon ngomong itu boleh karo to, lali to. Wah, saiki. Nggih, Pun. Kula tak beton niku. Duduk wis teko Nggih. kabeh. Kursi siap no soto tonso. Tak siap nih. Korsine siap. Nggih, nggih, nggih. Panitia rek ngomong tok ae. Wah, penduduke wis teko. Oh, wes, so. Wanto. Kon niku latihan tah ya apa kon niku? Iki kate Jawa bengkong pisan. Ngawur ae. Sik tak umumne iki ana pengumuman. Nggih, pengumumane. Pengumuman dumateng ibu-ibu, bapak-bapak, derek-derek, sapa-sapa sing rumangsa nemu dompet coklat atas nama Sanusi. Alamat Kedung Pring Balong Panggang. Sinten-sinten sing rumangsa nemu dompet coklat atas nama Mas Sanusi Kedung Pring Balong Panggang, monggo segera diwangsulaken teng lebet mriki. Matur nuwun. Pak kula Nang TPS, nang TPS. Siap. Iya, siap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak-bapak, ibu-ibu sedaya masyarakat Munggusoi, dinten iki waktunya pencoblosan Pilkades pilihan kepala desa. Monggo siap-siap sing rumangsa angsal kartu panggilan untuk mencoblos segera merapat di TPS. Pilkades hari ini ada 3 calon. Calon yang pertama adalah Bapak Kuntet dengan lambang gedang. Calon yang kedua Mami Okta dengan lambang jagung. Calon yang ketiga Bapak Taji dengan lambang terong. Anda tidak usah ditakut-takuti. Terserah pilihan Anda. Indonesia ini negara demokrasi, rakyat bebas memilih mana yang disukai. Untuk itu, Bapak Ibu, untuk mempercepat pencoblosan, maka kami panggil calon Anda yang nomor 1. Inilah Bapak Kuntet. Inilah Bapak Kuntet. Setruk kaya calon lurah. Tapi duwe akeh. Dongo. Iya. Semute mugal. Inilah Bapak Kuntet. Nomor 1 dengan lambang gedang atau pisang. Dongo maneh. Batu kabotan duit.
Monggo pinarak Bapak Kuntet. Kaya wong dosol. Ngono kaya nyalon lurah. Tet Kuntet. Baik hadirin sekalian, kami panggil calon Anda yang nomor 2. Inilah Mami Okta. Inilah Mami Okta. Cantik sekali. Wah, ngobong dupo. Aduh. Ya Allah, Gusti Pangeran. Mulai. Sabar, Pak. Instruksi Pak. Nggih. Aku dicecek. Iki Pak. Sampeyan sing jek Nek aku. sampeyan sing nyepak ngono kok. Monggo silakan duduk. Tete Pak. Napa? Pun sampai dilangkai nggih. Oh nggih. Kula titipne Cak Min. Mpun geger. Iki lho Pak, jawil-jawil Pak. Sampeyan iku calon lurah, mpun jual jawil kaya wong gendaan ae. Salah gedange pucuke bengkong. Hadirin, semua masyarakat yang hadir, inilah calon yang nomor 3, calon andalan Anda, Bapak Taji. Inilah Bapak Taji. Waduh, wagah. Taji. Aduh. Lambang terong. Silakan duduk Bapak Ibu sekalian. Duduk yang tenang. Masyarakat sudah hadir siap untuk mencoblos. Loh. Nyepyurno uyah barang. Mpun diuyui Bu. Niku syarate wong niku, mpun diuyui. Wah diuyui Pak. Iya. Monggo silahkan duduk. Nggawa apa sih? Silakan duduk yang tenang. Duwe kok kelelep nah. Ditolong wong, dipaku. Wih. Dipangku. Gawa duwe sak keranjang rek. 20 miliar. Duduk yang tenang. Sopo. Yo, anu disuwuk bojone. Anak Sumang kene kok. Anjene greges. Sekarang calon 1 2 3 sudah duduk. Iki lho. Alah. Tolong wong. Sing
1, 2, 3 sudah duduk di hadapan Anda. Maka marilah kita dengarkan atau kita perkenalkan dari calon 1, 2, 3. Bapak Kundet, silahkan kenalkan lambang Anda agar calon Anda tidak salah pilih. Ya. Halo. Tahu bulat. Loh, kok tahu bulat? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Aduh. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang sampun tepang kali kula, monggo diraketaken. Sing dereng tepang monggo dipun tepangaken. Kula calon kepala desa, nami kula Pak Kuntet. Nano. Lambangnya Pak, lambangnya Pak. Lambang kula gedang. Mpun enten paribasan nemu ali-ali jerone kandang, mpun lali engkin nyoblos gambar gedang. Oke. Yang kedua, Mami Okta, silakan perkenalkan kepada masyarakat lambang Anda. Ngaturaken sugeng dalu lan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Katur warga ingkang sampun rawuh ugi calon-calon lurah ingkang sampun rawuh kula aturi sugeng dalu lan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ugi katur Bapak Patinia, panitia kula aturaken sugeng dalu lan assalam. Suwengi lah salam tok ae. Kula calon nomor kali nyuwun donga restu katur njenengan sami ana pariane. Nang kali kok ketemu Joko Sembung, ojo lali gambare Mami Okta jagung. Jagung. Ah. Matur nuwun. Loh, iki kok malah ngantuk sih? Bapak Taji. Pak Taji. Kakean suwuk. Waktunya Bapak Taji memperkenalkan lambang Anda kepada masyarakat. Aduh, suwuk mana? Kepanasan modar ini. Buya. Bangku. Sing nyolong ya sapa lho? Duit 3 miliar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ya wis. Temangaken nami kula. Ya ngono, aja ngono. Mbak, Iki ngono kate memperkenalkan diri. Sampeyan mari, aku mari. Saiki gantian Pak Taji. Sampeyan garaya. Wis salah sampeyan gak gelem meneng. Padha-padha iki ya ketana kenalan. wis pilih ana dhewe. Pak. Tolong tenang. Calon nomor 1 dan 2 tenang. Hormati calon nomor 3. Lanjut. Bismillahirrahmanirrahim. Wah, mukadimah. Oh, Allahu Akbar. Tepangaken nami kula Bayan Taji. Kula badhe nyalokaken lurah. Enten paribasan. Tuku sapi dicolong wong. Lho. Aja lali. Gambare Taji Jarong. Terong. Matur nuwun. Api iki. Apane teronge bengkong? Ya enak kaya katam. Iki lho nyogro aku iki lho. Arepe yu. Ya. Sekarang waktunya visi dan misi untuk Bapak Kundet. Tolong sampaikan visi dan misi Anda kepada masyarakat agar masyarakat tahu visi dan misi Anda. Singkat aja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bapak-bapak, ibu-ibu sampun kuatir menawi kula Pak Kuntet
terpilih menjadi lurah wonten mriki sedaya kula mulyakaken. Misi kula namung kalih mboten kata-kata. Sampeyan pun semerap dolar munda, LPG munda, regane beras munda. Nggih napa mboten? Nggih. LPG sakniki regane 20.000 punjul. Betul? Selikur. LPG nek kula pun dadi lurah kula doaken 10.000. Setuju? Amin. Tapi separuh. Napa bali beras bramu regane sakniki 18.000. Kajenge kula doaken 5.000. Seneng napa mboten? Tapi beras kencur. Namung semanten misi-misi kula mbon kata-kata kuatir kula mbon saged memenuhi kebutuhane masyarakat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Yang nomor 2, Mami Okta, sampaikan visi dan misi Anda. Sepindah malih matur sembah nuwun, kula mboten kata-kata anggen kula matur. Kalau kebanyakan kata-kata tidak habis dengan kata-kata. Tuh. Iya. Maka dari itu saya nggak mau terlalu banyak kata-kata. Karena kata-kata itu bisa membuat kata-kata saya menjadi suatu kata-kata. Ya. Iya. Maka dari itu kata-kata saya tidak akan banyak dan tidak akan beribet dalam saya mengutarakan kata-kata. Wengi kata-kata tok. Wong sak jam 7 menit kok kata-kata. Kula Mami Okta Sherly mboten kok mulu-mulu ateges kula mboten sombong. Mbok pilih saking keluarga jenengan sami milih kula kepilih dadi Ibu Lorek. Lurah. Tekek. Ibu Lurah. Kula saged memperhatikan mulai dari yang balita, anak-anak, terutama para manula, baik laki-laki maupun wanita. Khusus janda, setiap 1 bulan saya jatah 5 juta rupiah. Setuju? Setuju. Duwe opo? Dan juga khusus duda, saya akan jatah gawe ngopi tok 3 juta. Dan sekarang saya himbau untuk bapak-bapak dan ibu-ibu, jangan terpengaruh dengan arisan bodong yang sekarang lagi marak. Aku eman ibu-ibu, eman bapak-bapak. Karena kenapa? Saya bisa merasakan perasaan ibu-ibu dan juga merasakan bapak-bapak perasaannya, sebab saya banci. Sudah. Terima kasih. Itulah visi dan misi Mami Okta. Kemudian yang terakhir dari Bapak Taji calon nomor 3, tolong Pak sampaikan visi dan misi Anda. Sewuk mana? Duwe iki lho nang iso. Ditolong wong, tolong. Sing nyolong sapa lo Cici? Ayo lah kok. Bismillahirrahmanirrahim. Suku. Karo kerih. Bismillahirrahmanirrahim. Kowe kono. Bismillahirrahmanirrahim. Abang biru lampune disco. Awakku rumes mikir bojo loro. Bojo sing enom. Kalau disayang sing kuwayut kakit nolak. mengeluarkan visi misi kok nyocot. Tolong jangan mengganggu, Bu. Hetek dung dung tuh. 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 Bismillahirrahmanirrahim. Saya akan mengeluarkan visi misi. Kalau saya sisakan masyarakat penduduk menjadi lurah,
Ya. Uang rupiah melemah. Saya ganti uang dolar. Wih. Saya hampir Jadi saya ganti uang dolar. Wong wedok diganti duit dolar. Soalnya apa? Rupiah sudah melemah. 1. 2. Kalau saya disahkan menjadi lurah, pamong ke bawah di balai desa tidak boleh naik sepeda motor atau mobil. Naik sepeda ontel aja. Biar awalnya sehat, ototnya gede, kuat, mikir normal, gak gampang korupsi. Wis. kok gak enak weh. Sudah Pak Taji, demikian program atau visi dan misi Bapak Taji. Mohon dukungannya. Baik hadirin sekalian, tepat pada waktunya coblosan dimulai. Kami panggil yang pertama Mbak Nana. Sopo? Gendakku. Loh. Bu Bayan. Mak Nana, monggo. Nggih, monggo. Sing endi ya? Kok padha kabeh lanange? Oh, iki saya. Ya. Ya Allah. Angete. Ada apa sayang? Yo nyoblos. Oh ya. Jangan lupa ya. Gambarnya apa? Terong. Terong. Iya. Sayang, Iya. duweku lho entek terang-terang. Sapa bukan iki? Oh, iki ta pembantu sampean. Lo. Sampean. Lo di mana pembantu? Aduh. Apa? Eh. Mbak, kok aku izin ya, Mbak iki kok lek mari coblosan tak jak nang sihat. Apa? Tak jak nang hotel ya. Iya. Apa? Stop. Apa? Tak rayune, cek milih aku. Tenang. Tenang kok katene nang hotel, gorong dadi lurah katene nang hotel. Tak rayune. Meneng ae ta. Atur nang gombo lek duit. Ya aja. Lha iki duit ta. Loh, duwe iki pitung. Miliar apa? Pokoke meneh aku dadi lurah. Aku lagi bulura. Bendira. Bendira tak kayak duit to. Tak kayak duit to. Iku sapa sih pembantu kok. Pukul saja. Sapa? Bojoku. Yo, cari pembantu ayo. Ya apa cari pembantu sama cari pembantu. Kok sih? Ikut nekat. Ya apa sih? Ini sayang. Meneng ae. Tak rayune. Gila milih aku. Awakmu dadi bulura. Iki tak balik yo. Tak balik. Tak balik. Ngomong. Tak balik. Kan ketutup goblok. Ayo tak balik. Iya gak. Tenang lo. Ayo aku timbang iku koyo geno. Iku koyo geno kan. Tiga. Cari aku jadi bulurang. Bisa nak? Gak sayang. Ya sayang. Aku lah api pembantu kono wingi ya. Lo ketukono gelak. Apaan? Aku ae gelang burung tau kok tukokno. Sepeda cecesan iki kowe utang. Apa? Meneh aku njaluk kalung maneh ambek kurang papat, bono. Jendian jempolan, kurang papat. Iya. Aduh. Sayang. Iya sayang. Bekakasku muntir di cucuknya. Lo kalau muntir gimana nanti? Begini. Sudah silakan duduk Bapak Taji. Solali. Sek. Kok pengen transfer ya? Iya tak telepon. Wingi ku aku kate DP motor iku kurang. Wah, kok kuatir. Meneng ta. Tak rayune. Kok milih
Hadi lurah awakmu yo Bu Lurah. Ngono lho. Bulurai aku. Gampang. Aku ya. Lah pantes aku ya. Ya, pantes ini. Ya Om ya. Omah tamu, ah. Duduk ta. Ya wis aku tak mlebu sik. Ya, gambar terong. Silakan nyoblos. Gambar Terong. Kuslu kuslu. Hei, Apa sayang? Apa? Kone. mileng-mileng kayak galie kayu sono. Sayang. Ya. Belajar ya. Iya. Oh, gak. Meneng lah kene. Apa? Nek aku polah tekok meneng ae. Tak rayune. Gak asline iku ya gendakane yuk. Ya. Sampeyan gak ngerti sapa warung kono kok. Ya toto. Silakan duduk. Kami panggil. Kami panggil berikutnya Mbak Marsa. Mbak Marsa. Marsa iki anake ponak aku. Keluarga. Marsa keluarga. Oh iya. Mesti pilih aku. Nggih. Ora mungkin pilih kon. Mbak Marsa, inilah. Loh, Dak? Iya. Piye dia kabare? Pen wingi teko warungku, jarene pen rabi aku. Ya Lho. Sida kakak. Yuk, iki warung sing remang-remang lho yuk. Aku. Masalah. Warung remang-remang. Penduduk sak ucap-ucape. Cek milih aku. Ngono ya. Kok dene plak. Iki kaya bingung kacul. Ayo terusno. Ora sayang. Duduk. Ya, ru. Iki nek ru. Sayang, ojo lali. Terong. Iya tak coblos, tapi pen wingi lak ngomong. Ngomong piye? Aku kate pen tukokno sepeda motor. Iya. Oh. Nek dadi lurah. Lah iki kan ngono. Pajero. Mbok kowe iki pajero, awakmu sepeda motor. Kok dadi tukokno sih? Ngono ta? Aku ae. Heeh. Alah, ora. Meneng ae. Salah kowe. Jengkel aku. Kacau. Sudah silakan masuk nyoblos. Dapat terong ya? Ya wis tak. Heeh. Jalan di terong. Kami panggil berikutnya Mbak Rani. Waduh, Rani. Rani iki biyen sinden, tapi tahu tak gendak. Loh, keceplosan kan. Keprocut. Keceplosan. Gak, Monggo Mbak Rani. biyen enak. Saiki. Ya jek enak. Terong. Nah, iki gambarku. Mondong dicubes ngene ya. Aku nggak luwe sih, Mak. Aku nggak luwe sih. Apa nanti lurah nak kayak nuwe. Monyok, Mak. Men biasanya monyok. Oh, aku tidak menjadi orang pembohong. Amat terong. Bencong. Terong. Bencong. Terong. Aku nyoba lamean. Tapi pengen kayak aku. Mana satu kono wedus. Oh, nyoba. Ya. Bingung ya. Ya. Salaman karo iki. Iki. Membantu, Pak. Hei. Membantu lamean nih, Pak. Ya. Silakan masuk nyoblos Mbak Dias. Walah sakno. Sikile dawa sisih. Baik hadirin sekalian, demikian semua sudah hadir, semua sudah mencoblos. Sekarang saatnya atau waktunya penghitungan suara. Monggo Bapak Ansip, konco-konco keamanan, kotak suara dibawa keluar. Kotak suara dibawa keluar. Waktunya penghitungan suara. Silakan.
silakan ditaruh di depannya masing-masing. Lah, pendukung ngene. Apa? Yo iyo. Ngene-ngene iki cek. Tolong Wah, tadi tolong ditulis pendapatan. Baik, hadirin, yuk kita saksikan penghitungan suara. Penghitungan suara dari kotak nomor 1, kotaknya Bapak Kuntet. Mas Aris silakan menghitung. Mulai. 1, Bandeng, 2, bekecot, 3, mayit, 4, merak, 5, perampok, 6, kelinci, 7, perahu, 8, maling, 9, kebo, 10, kelabang, 11. kere, Habis sampun telas. Berapa? 11. Dapat angka 11. 11. kere kan dadi lurah nyokotan. Silakan Dekwanto hitung kotaknya Mami Okta. Sikilna Dik, Mamidar. Mulai. 1, bandeng, 2, bekecot, 3, mayit, welul, 4, 5, 6, kelinci, 7, perahu, 8, maling, 9, kebo, 10, kelabang, 11, kere, 12, jaran, 13, gajah, 14, unta, 15, tikus, 16, 17, kuntul, 18, kucing, 19, babalan, 20, ular, 21. ondolan. Habis. Habis. Habis Pak Panitia. Alah, Tembus bekeknya sih Pak. Ditulis 21. Ya, Instruksi, Pak. apa? Penduduk sini berapa? Jumlah hak pilihnya 500. 500. Ini mendapat berapa? 11, Yang satu. 21, 200 termasuk 33. 33. Ya. Saya masih berapa? Masih banyak sekali. Nah, tidak usah dihitung. Loh, kok bisa? Lah iya, hak pilihnya itu mendapat sekian kok. Lah enak ngelumpur lho gonku. Pak, ini negara demokrasi, Pak. Harus terbuka kepada masyarakat. Oh, Gini. Apa, Pak? Oh, sampun, betul bisa, Pak. Sampun, Pak. Kok ini digawe rezeki kok mau? Ditinggali tiang kathah, Pak. Kula panitia, Pak. Wis seru awakmu panitia, tapi aku iki kaya awakmu, ngesakno awakmu. Masyarakat minta suara bulat, dihitung atau tidak? Tidak atau dihitung? Panitia minta suara. Dihitung. Baik. Semuanya minta dihitung. Jujur saja. Wah, gak usah. Tenang, Pak, tenang. Oh, Masuk. dicenono. Nek aku oleh akeh dhewe. Inteng. Nak buku kene. Masih banyak, Pak. Marilah kita saksikan penghitungan suara. Kotak nomor 3, kotaknya Bapak Taji. Saya hitung. 1. Mulai. Habis.